Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo. Kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan jabut nyawamu sukmamu sing tak go. Gong, ora wis didilat bapak nang bun-bun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabuten nyawaku. Oh, lakon mati. Ayo tak slenggarake regane iki ku, Dra. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong, lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku karo bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya. Kuwi merga nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane di anak Manikmaya. Arjuna apa Hartana? Hartana Bu Guru. Saya kayak suarane kaya ora pangling aku. Wonge glegrak gitu. Kowe sapa kowe? Pukulun kula Janaka. Ayo ora. Kudu Janaka kowe. Ayo ngedak rene. Nggih pukulun. Ayo mangap. Janaka kok untune do teng pentali terang-karuan. Ana sing wis dijabut barang. Al-Fatihah Ujuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Wong nek dikandhane ora nggugu ya wis kaya ngono kuwi. Bareng Bagong muni aku trima mati munggah ning kayangan gugat ning kayangan Warataya. Iwang Pikulun Bathara Guru Tra. Mbah Bagong ngandhan-kandhanane ngeyel ning ora apa-apa. Mbok menapa bapak iso wangsulan wong Iwang Pikulun Bathara Guru kuwi adine bapak. Iya ya muga-muga iso dirembuk. Kono wong kok malak. Malak piye? Kancane tangane loro kok iki papat. Ya diantran karo sapa-sapa kok ora ndi. Gong wer. Tok petok. Iki Bathara Guru ya, Nyok. Weh. Lho kok ya ini lagi menyang. Murid elek ngenteni ra ya Ciraka to. Wedhus. Kuwi Bathara Guru, dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan. Walah Kulon Praga. Kulon Praga ngendi ajare Sri Kayangan. Kayangan Suralaya. Lho ya apa, Cak? Kok Cak piye? Jare Surabaya. Kuping ki nek bosok ora. Suralaya, Sang Hyang Manikmaya. Ya Jatimurti kuwi adine bapak. Wah. Selamat, Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya, Tra. Aku sing keweden ki aku Bagong kok ya kepenak wae lho. Heeh, aku ya gumun. Om pilahing. Lho malah janturan. Awikno mastu namat sidam. Bagong. Halus banget. Wangsulan. Kula Sang Hyang Pukulun ulun ngejawantah ana ing wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Mbak? Ulun ki aku. Antil modar we. Jare Semar ganti Ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki le ngedongke Bagong suwe. Ene tak andani ngene. Basa dewa, kuwi nek ngarani aku Ulun. Iki sing positif piye?
Ulune iki apa kowe? Aku ki ulun, kowe kita. Kita dengkulmu mlocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah Kita. Luweh ora omongan. Bagong, dalem ulun kuwi aku. Ah, telu saiki. Ki ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah kok. Dibot telu ya ora masalah. Pak, kowe wae sing ngendika, Pak, nek Bagong ora rampung-rampung. Kakang Semar. Apa guru? Kula ingkang sowan, Kakang. Iya. Slamet tekamu. Basa Mir. Karo dewa kok ora basa. Iki adine Semar, Gong. Ayo aku mau nyeluk Om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk Om. Kuwi iki guru adiku. Slamet tekamu, Guru. Pangestunipun Kakang Semar. Niring sambikala. Kula ngaturaken bekti Kakang. Ya tak tampa. Bekti kula pukulun. Dari Bathara Guru kok pukulun. Bathara pukulun apa Bathara Guru? Ya nala gareng ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng. Ngapa? Kowe raku grup kita. Ya, sakarepmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya, Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana kebat kita tampani. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, gareng ki curang kuwi. Mau melu grup ulun saiki grup kita. Sing positif. Bagong. Nun. Apa to sababe dene jeneng ulun prapta ana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladuk wani kurang geduga. Mekaten inggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka pukulun saking kita pukulun. Iya, ulun tampa. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten pigatos menapa ulun? Kita nyuwun priksa kelawan jeneng jeneng Rika ulun. Kakang Semar. Piye? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ya ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau mboten sanes kejawi namung Bagong. Putranipun Kiai Semar, Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan, Kakang. Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayiwangan, nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti, tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama, ayang-ayanganipun Kiai Semar dipun puja wujud lare. Inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kalian Kakang Semar. Tinimbang nala garing menapa dene Petruk. Mila sakmangke wangsul wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi. Kok ngapusi piye? Aku wingi ngidoni uwuh ora kobong. Aten enek idu dadi geni do kaget kabeh. Angger tak idoni nyas. Maksude idu dadi geni iki sak ucape dadi. Oh, ngono ta. Iya. Mila sasampunipun Bagong menika kala wau prasapa utawi sumpah. Kakang Semar mugi dados ning kawuningan kayangan geger.
kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong sami kepelajar nungsang puyang ninggal dhateng kayuwanganipun klebet Suralaya horeg rungkat bali martiyu kundha nalika semanten tumuli kula niti priksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndawahaken prasapa ing mekaten Kakang kula nuwun sewu boten ateges kula wantun dhateng Kakang Badranaya namung Kakang kedahipun nglenggana dhateng kalepatanipun Bagong mila dinten sak mangke kula piyambak boten utusan dhateng sinten-sinten namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun Panakawan Bagong sak mangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger kayuwangan satemah rengat bali martiyu kundha manik Kakang Semar Kagatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ing pancen aku nglenggana lupute anakku pancen wis pancen disengaja mula guru mbok ya aku wene ana pangapura ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara Guru supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan aja nganti diwenehi pidana merga nggone wis keladuk wani nibakake sumpah aja ya guru ene ana pangapura ngapa to Pak aku arep dijak nendi ya Pak kowe arep digawa ning kayangan alhamdulillah cah kae radong kok ya. Kowe kok malah alhamdulillah ki apa? Weh lah, arang-arang wong sing ngerti kayangan ki. Pukulan, kula sagah dipun beto wonten kayangan. Kok tapuk sandal cangkemmu. Ngapa e, Pak? Ngapa e, Pak? Kok ngapa e, Pak? Terucat. Ngapa e, Pak? Kowe diboyong Bathara Guru ning kayangan kuwi arep diwenehi pidana merga kowe wis tau tatesuki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk Prabeya nggone bakal bangun, ha to. Aku ra elek-elek karo kowe to. Lho edan. Sumpahku tekan kayangan, Pak. Nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok aku wis ngandani karo kowe. Ucapmu iki padha karo ucape Semar, mula nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Asik. Aku ora ngadus dasare, Pak. Wah, jan bocah iki Candra Dimuka ki apa, Le? Candra Dimuka ya apa? Candra Dimuka ki neraka. Waduh. Ngapa salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ame sumpah kok. Ming sak sumpahe Bagong kok gawe geger kayangan. Bagong, pripun? Mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sak kepenake dhewe weh lah ya moh yen kita ora gelem kita bakal ulun ruda paripeksa jalanan prapta ulunana ing wismamu wis nganti sak kathahing para durandara para jawata ingkang bakal ngruda peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipalila dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong. Mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasesanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kosek. Hah? Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura ewadene adreng nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek ku njaluk ngapura karo kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Ora. Hah? Ora. Engko.
Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso. Kecekel tukang mancing. Dinggo umpan. Ora tekan gone kanggo nglawaton ngomong wae. Cacing kepidak menungso ki ngolet. Butuh bales, Pak. Aku ki menungso. Kedunungan perasaan aku ora ndek niat gawe geger kayangan. Niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan mula nek nganti aku arep digawa ning kayangan, aku ora sudi, Pak. Aku moh nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to. Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya mbudidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Menawi ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku ki jane wis ket biyen. Ming mergo mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetaning atimu aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan ki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa, terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Esmaya karo Tejamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa. Tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjangkamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil, ora duwe hak tumrap ing kayangan. Ning merga saka pokal gawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora merga kowe nduweni rasa gething keburu sengit karo Semar to, ha? Bathara Guru ulun boyong ning kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badranaya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar merga kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, mergo aku ijik urip ana ing jana luka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara. Kowe pendak-pendak mbibiti perkara karo Semar, sirmu lak ming kepengin jangka karo aku to. Kaya iki, kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bungah atimu, seneng pikirmu merga kala mangsa kowe njangka patine Semar, bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetaning atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wa ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi-ndi to kowe? Pinter ya Semari asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki iso dimbalikke dienggo menerjang. Mbok ora usah omong kok aku sesuk mangkel lho omonganmu. Kowe iki nek omong waton ngawur tur waton njeplak cangkeme ora. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karo-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadyabala Durandara Wadyabala Dewa. Lah tegese dewane do ora ngapa-ngapa to. Upama sumuk rak ming ngucul klambi to. Kowe iki senengane gedhek-gedhekke perkara.
Nek sing salah rombong aku, mbuh Bagong, mbuh Gareng, mbuh Petruk, mbuh Pandhawa, mbok gedhek-gedhekke permasalahane, mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrihmu bimison jangka ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kok iso glindhengke mestakane Semar. Waton kowe iso glindhengke sirahe Semar kakangmu iki boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe. Kula besmi bali rismanipun Kura Bagong Kakang Semar. Sembah nuwun, Pak, sembah nuwun. Nek mboten wonten Bapak, dados napa kula? Matur nuwun nggih, Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. Malah niki anu, Pak. Bebasan napa jenenge? Apa terus jenenge, Tru? Apa? Lho, apa jenenge? Peribahasa lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Heeh. Tegese ngene, Pak. Bathara Guru nek iso kalah jaluki Probaya nggo mbangun desa. Ngoten, Pak. Setuju to, Pak? Kowe iki pikiranmu kok mung arep ngerampok wae. Lho, ayo dilahirke iki didadekke copet. Dadekke copet dong. Wis engko gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku, tak jaluki Probayane aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ora jenenge wis urip to kowe kaya ngono kuwi jenenge kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggonakmu ora. Ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro dalem, Pak. Rene. Bathukmu ndi? Enggak. Mungsuhmu engko ora bain-bain para dewa. Ya, nggih. Tak dilat mbun-bunamu, kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani. Nggih, ngestakaken dawuh. Mbun-mbunan kula, Pak. Wah, maknyes. Dian. Kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Gleleng iki aku arep ngajar dewa-dewa terus. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang apa? Melu. Iduku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gaku mer. Eno. Lara dikai kok aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat Padang ya, Tru. Ketetesan soalé ngoten. Nala Gareng karo Petruk kowe mangkat to dhisik. Sendika ngestaken dawuh, Pak. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Kowe rasa kuwatir, mengko sing tanggung jawab aku. Sing tanggung jawab aku. Nang ana murinane Bathara Guru tak tandangane. Tak tandangane, Bagong. Oh nggih, Pak, ngestaken dawuh. Sapa iki mbandemi gendeng iki? Lho. Kok saya akeh sing bandemi? Kae kawulamu ngopo? Takonane, Pak. Enten napa niki lagi pepanggihan kali Bapak kok
Yaketen kok dereng limbukan niku napa? Kakang Resi Kanika Putra. Kencang warudaya Pak Pong Buk Boleng kali codhe sapa sing gawe? Punapi di? Mboten nginten babar pisan bilih Panakawan Bagong berguguk ngutawatun mboten purun kula boyong wonten ing kayiwangan Kakang. Mesti. Panjenengan menika kula kinten nggih kurang gaweyan. Nuwun sewu. Kirangipun menapa Adi Pramesti Bathara Guru anggenipun mangreh sangganing para titah? Kewajibanipun kathah ning kok panjenengan menika ngurusi karo perkarane Bagong ing atasipun Bagong menika namung darbe kepengin bangun desa tumuli ndawahaken prasapa. Monggo sumpahe Bagong menika mboten damel menapa-menapa wonten ing kayiwangan. Lajeng panjenengan golek dak-dakaning pasulayan dianggep Bagong nerak pacak nerajang perbatang. Tumunten badhe dipun hukum dening Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula nuwun sewu lho. Nek upama Bagong dihukum panjenengan menika janjane niate napa ta? Kula tak nyuwun prisa. Kakang Naruto, menapa panjenengan boten ngertos legetaning manah kula? Estunipun manah kula menika wiwit rumiyin boten gathuk, tuwin boten condong, miwah boten mathuk kaliyan Kakang Semar. Lut. Lah terus lupetipun Kakang Semar menika menapa? Cobi kula nyuwun prisa. Wong nyatane papane ya dhewe-dhewe panjenengan wonten ing Suralaya, Kakang Semar menika wonten ing jagat. Kula kinten Kakang Semar menika mboten nate tumindak menapa-menapa dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Ming penggalih panjenengan ingkang semunipun boten jenak. Semunipun boten tentrem menawi Kakang Semar menika nggadahi moga langkung-langkung atmajanipun Kakang Semar nggadahi gegayuhan. Monggo gegayuhan ora ana apa-apane. Nuwun sewu mboten wonten sambung rapetipun kalian kayangan panjenengan lepataken luwih-luwih sing gegayuhan Panakawan. Menika jenengipun panjenengan menika nuwun sewu lho. Panguwasa kinarya gada. Pemenang dinggo semenang-menang menika mboten mrayogi. Mong merga lambarane keburu sengit, keburu gedeng dateng Kyai Semar saat majanipun. Menika mboten sae lho, Di. Kula nuwun sewu tiyang menika menawi tandurane ala undu-undane ya sarwa ora becik ning nek tandurane kaya apik undu-undane ya sarwa murakapi menika sampun dados kodrating jagat menika ngaten menika nek panjenengan tansah nandur gething kaliyan Kakang Semar sak anak-anakipun menika mangke nuwun sewu lho panjenengan menika mangke badhe kewirangan nek dewaning para dewa kewirangan menapa mboten panjenengan menika sami kemawon bebecer dhateng asma Paduka piyambak. Kakang Narada punawi mboten nginten pendak-pendak kula menika nggadahi gegayuhan tartemtu Kakang Narada ingkang dados pepalang. Lho, kula menika mboten mepalangi. Kula menika mboten badhe menging, kula menika mboten badhe menggak, mboten. Namung kula menika ngleresaken. Jernyatanipun kula menika kami tuwaning kayiwangan, kula menika duwe kewajiban nglempengke sing bengkong, benerke sing luput. Menawi Adi Guru menika badhe tumindak ingkang mboten sae nggih kedah kula emutaken. Menawi Adi Guru menika badhe menggok margi ingkang lepat ingkang kedah kula emutaken menika kewajiban kula. Ewadene menawi panjenengan dipun emutaken bebasanipun sampun wegah napa wewarah nampik pitutur becik, nggih monggo panjenengan nggali pangaos. Kula sumanggaaken. Ning nek panjenengan menika mangke nandang wirang merga saka kalih Panakawan, ampun ngantos panjenengan sambat kalian kula. Badhe kula dodo Kakang. Nggih, monggo wis pancen ora iso dikandhani wis murka sumanggaaken. Indra kula wonten timbalan. Brahma wonten timbalan Pukulun. Yama Dipati wonten timbalan Pukulun. Penyarian nggih wonten timbalan. Aja ningkeng cicir. Ulun keparengake dina samengko kita ngruda peksa kelawan Bagong. Upama ta dulure Bagong kabeh sartane wong tuane bakal dadi pepalang. Ulun paringi Purbawasesa kita wani kelawan Kakang Semar. Mekaten Pukulun menapa dados dawuh Paduka badhe kula estakaken. Nggih, mekaten Pukulun menawi dados Paduka badhe kula estakaken. Inggih Pukulun ngestakaken dawuh. Nggih, Pukulun ngestakaken dawuh. Sekarang ada menyang nek ada wani karo Kakang Semar. Ada menyang ngono, nek ada kewirangan apa aja dundang Narada. Kakang Narada mboten tuwun. Mboten kula tak dados penonton kemawon. Kula tak sorak-sorak kemawon. Mangke menika kula ning kewirangan ndak kula melu-melu, pokoke kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa? Narada ora melu-melu, ora melu nggarap pun cekap semanten. Nah ngaten panjenengan boten jumurung lekasipun Bathara Guru. Kula dukung. Kula jumurung.
Kula menika ndederek, waton pernyanyi Adi Guru menika nggadahi lekas ingkang sae, gegayuhan ingkang sae. Ning nuwun sewu, nek pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten sae nalisir saking anggrang-angring kautamaan kula nuwun sewu, kula mboten melu. Mekaten Kakang nggih. Naingaken lenggah ingkang sekeca, kula piyambak ingkang badhe mbondo kelawan atmajanipun Semar. Kanthi cara mekaten Kakang Semar sampun boten gadah kegiatan mergo majanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candradimukha. Monggo, monggo. Ajeng mancemplungke kawah, ajeng mancemplungke wajan menika. Panjenengan iki gadhe Purwawesa. Wis kana, Indra do menyang kana. Kowe do ora mikir apa piye? Ming semagoh karo dawuh Adi Pramesti Bathara Guru. Kowe ora ngerti mungsuhmu iki ora wong baen-baen. Ketoke mungsuhmu ki ming nala gareng karo Petruk karo Semar. Nek arep do mlebu ICU ana do mangkat kok. Remuk kabeh kowe. Arep nyama Dipati ku to njabut nyawa, kurang-kurang bejane jabuti untumu karo nala gareng. Do menyang Indra Brahma Yama Dipati penyarikan mangkat dina iki ngisrahaken dawuh paduka Hyang Adi Kulo. Dewa do tekan kene ya, Tru. Heeh. Monggo dewa iki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya. Kaya demit ya, Tru. Heeh. Ning ngarepe kaya ngompo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan karo bapak. Nglabuhi karo celeng gudiken iki. Mergo saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane kuwi ngopo to, Gong? Kowe jane ikhlas ora ewangi aku? Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulih ngono. Wis mau dikandhani karo bapak didilat bathuke mbun-bunane karo bapak men dadi wong digdaya barang tekan ngene ngundhamana wis setan kowe. Ya ora kok jeneng aku ora ngundhamana ning sirmu ki ngapa jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to, jane sumpahku ki ora ana apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Ning mergo guru jane mung golek dak-dakane pasulayan karo bapak. Mekasan sumpahku iki dienggo dak-dakane pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Ha iya. Ha iya. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng iki cah ringkih kok. Wis didilat mbun-bunane. Garenge ora tedas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok mung ora tedas. Kowe mangan balungane ora tedas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kaya. Maju. Siap gerak. Waduh. Ora tak siapke linmas ki. Arep do tuman ora. Wis tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu, lencangkemmu, kakok cangkem. Suramu Sembrono, minggira nek pancen kowe moh perang kowe mundura. Tangane karo Petruk. Heeh. Pasrah keselamatan ya, Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Heeh. Iki dewa apa? Ah iya. Dewa tenan? Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ah iya. Sing ngarep iki kok cendhik. Omong ngono kuwi gumantung wong-wongane kok, Gong. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarian. Oh, Pak Cari. Utuh. Bathara Penyarian. Kewajibane nyatet neng kayangan. Mula kok ngendi-endi ballpoint? Ah iya. Sing tengah kae kowe tepung ora to ngerti no. Nderekke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, nderekke Ndara Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis sampe wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya. Ora imbang piye? Ngarep rung ngarep, cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae kok. Ae sapa? Bathara Yama Dipati. Kewajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku entong musuh tukang njabut nyawa. Ha wis karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Iki ana ora sangu catut. Nah. Hartoku kok nyatut untune Yama Dipati. Dheke sadurunge njabut nyawaku jabut sik. Monggo lek ku njabut ngeget. Ha iya. Mesti langsung udus kowe. Iku senengane nek dikeplak mbales e. Mbales mestaka e.
Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun nala garing tak tampa. Pangestuku tampanono. Lho nggih. Bathara penyarian kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Pak Carik bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Brahma bekti kula ya nala garing ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula ya Petruk ulun tampa. Bathara Brahma. Hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula ya garing tak tampa. Bathara Yamadipati bekti kula ya Petruk tak tampa. Yamadipati bekti kula ya Bagong tak tampa. Ora ngecer. Wajabnya wajabot untukmu. Wonten menapa pukulun? Nala garing pripun? Aku entuk jawing wang pikulun Jatimurti. Ya pepundhenku, nggih. Kinen bondo karo Bagong, merga Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggahke ning Kayangan, tak cemplungke ning Kawah Candradimukha. Ayo ndi Bagong? Kaya jempalange kareping Bathara Penyalian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brahma lan Kakang Pulun Bathara Yamadipati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa, kowe ngerti? Pulun Bathara Brahma ki dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti ludes keles tanpa sisa nala garing. Amen ketok gleleng ora. Sri Baladewa Narpati. Iki ngopo iki ora? Ora sah werna-werna to, Gong. Nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adi kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wadi, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan nggone sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, Buk terus neng. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena apa kok dewa ki ado sengit karo Semar iki jane masalah ya apa? Luwe-luwe Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalahe apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, kamu arep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang kuwandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing tawedeni apamu? Ora minggat suarep aku tiban tangan kene marganing patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Reng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae ora. Aku brutu ya. Iya, iya. Kene merganing patimu mang maju kula ladeni Bathara Penyalian.
Dodo medun. Oh iya, Ding. Dian. Ngatek aji lembu sekilan kowe kebarak. Ayo. Milih awakku. Jabut nyawamu, jabutan. Rawan. Oh. Wedan. Kang. Ngapa ya muda iki? Bingung aku, Tra. Mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon Buddha. Tunjuke sik, tunjuke. Kaya apik-apik kok. Kok kaya kutuk to, Gong, kutuk ndasmu. Man-mangkel aku. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem. Ya mau dipati nganti giloro Bagong. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo. Kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak kowe. Gong, ora wis didilat bapak nunggon bun-bun to. Jajal, gue ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dek. Ayo jabutan nyawaku. Oh, lakon mati. Ayo, tak selenggarake regane iki ku, Dra. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong, lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangira? Iso. Lho. Iso omong. Iso nyawane papat lho. Weh, ladara. Kowe njabut aku ora mati, tak jabut kedadung. Bagong oyak-oyak Kakang Yamadipati. Ki sapa iki? Brama. Wedan. Kowe Brama? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Brama Kumbara? Udu. Adimu ndi? Sapa? Mentili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat jabut nyawamu.
Aku ki nek ngamuk mataku lamur apa ya? Petruk sing tok jabut. Sarae mendono. Ngawur senane ora. Iya, cuman balekke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumen delepe tak jabut. Saking mangkelku. Ha iya. Tapi ya wis ora ngono ndadewane aja ora sak kepenake dhewe kok. Ha iya. Piye nek ngene iki? Wih, Gong. Hah? Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah Dirgantara sajake duka tenan kae. Terus, ayo ngayom nang ngene bapak wae. Ah, mlayu naik kene ya. Piye? Dewa-dewa iki nek pakartine ora apik arep derajate dewa karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Bola-bali tak kandhake to Bagong ki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan sak mangke badhe lebetaken wonten ing kawah. Ah, iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menapa ngendikanipun Kakang Ismaya. Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta. Niate ya kuwi sing tok jangka, ning sing tok nggo alasan anakku Bagong. Pak, kowe nanti, Pak. Sing nukokke semen sapa, Pak? Wis ben nengke wae wong iki bapak ki mbelani kowe lho. Menawi Kakang Semar purun, tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dateng Kayuwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa ki natohke nyawa kanggo anake nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal owel. Pukulun mboten namung bapak nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Lho gareng ora sah. Wis ben Pak, wis ben. Tak bilanane adikku. Bapak wae sing lenggah neng omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya ning aja truk. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja karaku sisan. Wong loro sisan, dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia. Bahagia dengkulmu ora. Aja nala garing aja Petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula. Nala garing aja ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa wis ben. Aku wae Pak wis ora apa-apa wis ben aku garing wae bapak lenggah ning omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingkang dados lintunipun Bagong boten namung Kyai Semar Kakang Semar nanging klebet nala garing Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayuwangan. Wong siji kok ijole telu iki piye? Kedah mekaten Kakang menika ingin dados panyuwun kula menawi boten inggih Bagong ingkang kula beto. Piye
nala gareng wis ora apa-apa Pak, wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Ora suwe-suwe mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawahmu sik to. Ya wis ide ngono lho. Nek kowe arep ning kayangan iki dhek wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki udu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku nala garing karo Petruk sing munggah ning kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih, kula nderek pukulun, nggih, kula nderek pukulun. Nah ngaten kula aturi bidal. Sak menika sareng kan lampahipun ingkang rayi. Iya tak tutke aja kaya bocah cilik Bathara Gurayu. Wis, kowe saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo pati uripku aku ikhlas. Wis gek tok paido le. Katresnane kakang-kakangmu gek tok paido. Aku munggah ning kayangan iki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngiklasake karo pati uripku karo Kang Gareng. Ya muga-muga kusnul khotimah ya, Tru. Anjen setan ana. Lah witena piye? Wong ya aku ki ra menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Gareng, kowe sing ngomong. Pukulun kula dados ijolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku titip anak-anakku ya, Gong. Titip bojoku ya, Gong. Aku ora ngapa-ngapa kok dititipi anak. Ngapa? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anakku mah ya aja kaya ngono to, Gong. Ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Gong, aku tak menyang ruktinen Karang Tumaritis, omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok tegelan aku antara. Lah ngopo? Aku ora ndek kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Ora usah nganggo gara-gara. Ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya bapak ya slamet, kowe ya slamet. Nala Gareng ya slamet mulih kumpul meneh wong papat ya, Tru. Ya, wis rasa nangis. Ora aku mung gaya kok. Anjen setan tenan. Ya truk mangkat yo nderek bapakku ndak bapak ana apa-apa. Aku tak ngrukti bapak kle. Mamring. Sepi iki. Monggo mengkari 3 dina aku janjeni karo masyarakat arep miwiti kerja bakti bangun desa. Gek Semar malah minggat. Gareng yo melu, Petruk yo melu. Terus piye iki? Tak pikir-pikir ketoke Semar Gareng Petruk iki mbelani aku ning jane nginggati aku. Nginggati masalahku. Wis. Kena aku ra budidaya, sapa ya sedulurku sing iso mbantu karo aku ki. Monggo Semar ki. Woi, Jandeng. Kelingan aku. Semar iki duwe kakang. Ya kuwi Kakang Tomblok. Togok. Wah, Siwa Togok arep tak jaluki donatur. Kanggere ora ngegawe tonyo Siwa Togok. Ben ora ngono ndak ora rampung perkarane. Siwa Togok Siwa Mblok tak jaluki kabeh. Kejaba saka kuwi aku arep nyuwun bambiyantune Siwa Togok. Ki bapak nek ora tak slametke, Gareng karo Petruk ora tak balekke nang alam donya iso kelangan wong tuwa, kelangan sedulur lanang tenan aku. Wah. Tegak. Aku rawa wah. Aja kaget penggalemu ya wah, siap-siapke kabeh bondo didelikke. Ndak tak colong wah, aku teko tenan wah, bektiku katur ya wah. Teko-teko kok lambene wong tuwa diewer-ewer. Slamet, Gong. Mengestune Siwa. Wilujeng wae, aku ngaturke bekti ya wae. Ya, tak tampa. Bagong slamet, Gong. Mbitri, bilang. Ndeng bilung lali aku.
Slamet, wah bilung, diku katur ya, wah. Tak tampa Bagong, pangestune wong tuwa tampan ana, tak gegem dadaku kok cilik terus to, wah. Ya karang kaya ngene iki wujudane, heeh, sing penting sehat ya, wah. Heeh, sehat. Siwa Togog sehat, wah. Iya, slamet sehat le cah bagus. Sangeme kok sedawa, wah. Mbok wis kowe iki ngopo lho karo jeneng wong tuwa kok mesti ngobok-obok sak penake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Kok janur gunung kadingaren. Dian omahmu saya apik, Pak. Kok dadi saiki aku iki nderekke ratu sabrang, ratu sugih-sugih. Apa-apa biak-biuk kowe butuh apa tukoke, butuh apa-apa tukoke. Kae gambare sapa ya, Pak? Gambarku no. Ae to sing ning buri kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa nganggo iket. Kok lambene ora dawa? Tok plester apa? Aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa men ketokke demes kok. Asem iki. Iso dikan to? Iso. Kae nek dimati kaya rupaku lho, Pak. Tapeke ya, Pak. Lah rak tenan to apa-apa ditembung to. Gawanen arep tok gawa arep tok nggo majang ning omahmu apa? Heeh. Apa wis ditembok? Urung. Sandalke kandang kebo. Asem ya. Aku iki nang kene iki padake abdine Ratu Gong Binatara wis gambare tendelke kandang kebo. Ngopo? Ana apa? Ngene wae. Aku arep matur. Matur apa? Kurang-kurang bejane sisil sembire. Sisip sembire kowe kelangan adi wae. Lho, adi sapa? Semar. Kok kelangan Semar piye maksude? Aku ki mbah nameng niat kepengin bangun desa. Aku nglumpukke Semar karo Gareng karo Petruk, ponamu kabeh. Iya. Dedrek rembukane aku ki jane ra ndiragat. Aku terus nganti sumpah karo Semar-mar. Nang nganti aku ra kelakon bangun desa, aku sumpah aku gugat nang kayangan. Ngono kuwi Semar wis ngelekke, Bagong. Aja waton nyelekop. Omonganmu ki padha karo omong aku. Nang aku ora percaya. Lah kok jebule tenan? Jebule tenan piye? Pikulan. Pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus arep boyong karo aku. Arep boyong karo kowe. Heeh, dunggake ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nibake sumpah. Kayangan geger jare Bale Marti Kunda manik rungkat. Kuwi omong sapa kaya ngono kuwi? Bathara Guru. Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru anu Semar ngandhake jane lemu arep ngluputke Bagong ki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Aku ya wis ngerti nek Semar ki ya ora cocok karo Manikmaya ki wis suwe. Lah iya. Perang. Dewa-dewa kalah karo aku kabeh. Wah, kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning ming sithik rasa njaluk ya. Menang perang. Aku ki terus Bapak Bathara Guru teko, aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoke Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki, nek Bagong arep tak boyong ijole aku. Bagong aja tak gone kayangane ijole aku. Sing muni ngono Semar wae lah. Terus Gareng ya muni ngono, aku ya tak gelem dadi ijole. Si Petruk ya muni ngono. Lho terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petruk. Lho. Nek ngono kowe saiki Ijen mula aku mrene iki sejatine arep genahke Gok. Wah. Apa? Siwa iki jare kakangne bapak. Aku ki sing tuwa dhewe. Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Wah, terus kae bilung kae. Anak tikus. Kudu iki ya arep kaya ngono iki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang.
Gundulmu atos kowe iki mbok ya dilereni le seneng main ngono ora. Ratu kok abang. Terus aku ki mbarpe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. Heeh. Aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki kowe karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku karo bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi merga nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane di anak Manikmaya iki. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa Teoge-oge. Teoge-oge togok. Aku pasrah karo Siwa Teoge-oge supaya nyelametke Semar. Nek Siwa togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakangne Semar. Ming aku. Tantrimane Bagong suwek cangkem. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku terke ning kayangan. Terke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong tenan nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuking gunung ngendi? Kemukus. Utuh. Himalaya iki ngendi aku ora dong. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake karo dewa sing tunggu Kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkara Bala Balapata. Cingkara Bala Balapata? Kuwi buta loro. Loro-lorone nggawa gada. Nek kowe ora dikeparengake munggah ning kayangan kowe lagi mlebu ana ing Kori Sela Matangkep dituthuk gada sirahmu kowe pecah mati. Waduh. Kayangan ki gawat kok ana bodyguard-e wae. Sapa Cingkara Bala Balapata? Terus kowe salin wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa kowe? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? Asik. Wah iki aku kan gleleng tenan iki. Janaka iki bagus ora jamak-jamak. Pokoke aku ngono nek dalan di bajul wong wedok, aku kan mampir sik lho. Aja Janaka iki jual mahal. Wis ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ning kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksude aku aja nganti tok gathuk-gathuke aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki lek dandan piye? Ning aku bagus ta iki? Bagus. Kaya Ndara Janaka to? Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Iki kudu sesingidan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Mripate merem. Merem kabeh, ora merem siji. Engko arep tok-tok. Ora. Aku sale curiga karo kowe, Gok. Gok meneh ora. Siwa? Ora omong. Ngampet-ambekan. Tak suwunke karo sing gawe kostum menengo. Ora wangsulan to. Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. Siap. Wis ngampet-ambekan. Wis ngono ya tata-tata aku tak ngrapal mantram sakti.
Nek wis tak rapal tak suwun kira sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki mung Raden Janaka. Sakliyane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kuwi arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwek cangkemmu lho, Gok. Ile ngampet wis ket mau omong wae malah pidato. Gewis. Ya wis, toto. Gewis tangane ning dodo. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya sepi. Sumimpen lenging kalbu pambukaning warana. Eling-eling nadyan wujuding Panakawan parandiri Dewa Ngejawantah. Mila sak ciptane dadi sak sedyane ana. Katarima panyuning Kelurah Catugara, ilang wujuding Kelurah Bagong nenggih panenging Pandhawa Satra ing Madukara Raden Janaka. Jian arep nemoni lelakon apa iki? Ngapa iki, Gok? Ngiluwa mlebu ning kamar tengah kae ana bifet gedhe ngiluwa. Ra gaya. Kanggre Kurat Janaka kepruk bata kowe. Tenan aku gak nek dak sepele kene iki. Le mlaku kok njur halus. Tekan. Wis benengke wae. Ngopo? Aku ngaturake kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan Toga. Padha-padha. Aku tuturna dalan sing anjuk marang kayangan Toga. Malah njijiki. Wis benengke wae ora. Ayo melu aku tak mlaku kowe ngetutke aku. Iya to. Raden Janaka nedya tindak maring kayangan. Lamun Cinendra kaya Sekar Puspawarna. Rasa Gendhing. Aneh-aneh ora. Kon nganggo Gendhing Puspawarna barang apa? Raden Janaka tedak dhateng kayangan Suralaya mawi gendhing lewung. Wes jan malah ora karu-karuan. Dadi lewung atiku. Gong, Bagong. Ora ngono kuwi Raden Janaka kuwi ora sembrono, ora lucu. Sing tuwajo. Iya Tegu. Murayu dibudalake bebarengan padha numpak bis malam. Wis gek menyangkok malah kowe iki ngrungokke omongane Raden Janaka Petuk kuwi. Malah dadi mumet siraku. Yo melu aku. Ayungku tak duduke dalane anjung ning kayangan. Iya.
pancen mengkono. Ayo dibudhalake. Togok ayo mangkat saiki. Togok ayo mangkat saiki. Ya ayo, ya mangkat. Nek togang. Ora budal. Yo mangkat yo. Ayo togok budal dina iki togok. Kenangan sutung dandiling dandilanta telan trundung gendrung kenang sutung dandiling dandilanta telan sutung delan ketundak dandang nindak wah edan mau tak dandani liyane. Kok dadi wong desa do guyu kabeh. Janaka kok polahe sak karepe dhewe. Nang tung jen. Nang tung blakonta tung jen. Nang ngapae mandegek? Lha mlaku kuwi biasa wae. Wong desa do nang pinggir dalan guyu kabeh. Dong rasane Janaka kok edan. Gah aku nek ngono kuwi engko tak walik tak dandani demit. Gah. Ora kok ngono kuwi. Aja lali suarane Tokyo. Ayo budal Tokyo. Ayo mangkat ora. Arjuna padha kanthi harja sak praptanira Janaka namit pasang kalimantap tinebina ngilo duni dumawaing tawang tuweng bukulun ingkang abdi pun Raden Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun ya ulun tompa karya bombong tias ulun kula nggih bombong pangestu ulun tampanana Janaka kula pundi jimat paripit dayanana ing kasantosan prayoga nunggon kita lungguh sampun boten kirang kloso buku
Janaka wayah ulun Madukara. Padha kane raja saprapta kita, Nggih. Pukulun Bathara sapa ya? Narada. Wilujeng niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sumengkeming pangabekti kula kunjuk Pukulun. Ya ulun tampa gawe gedhe ning ati kita lha pengitulun tampan ana ya. Mboten cetha. Pangestulun tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasentosan. Arjuna dalem Pukulun. Apa wigatine kita sowan sepisan tuwi dhateng mantan-mantan kula wonten ing Kaiwangan angka kalih ngagengaken silaturahmi. Saiki kok kaya ora awat ya nduga ngono ta. Dene ingkang saat banjure Pukulun. Iya Janaka, iya Pukulun. Apa wigati kita? Sowan kula mireng kabar tembang rawat-rawat bineta mbok bakul badhe dipundhul. Sambiwara pawarta binandunging Karnamili. Iki Janaka kan jijiki ta iki. Bilih Punakawan kula inggih menika pun Kakang Semarang. Nalagaring menapa dene Bagong. Katim sinten niku Petruk Nding. Petruk nggih Pukulun. Menika katimbalan wonten ing Kayangan Surabaya. Suralaya menapa pasanggiri yugya mekaten Pukulun saestu kalersen menapa ing dados aturipun ingkang abdipun Janaka Jumbuh. Kaen menapa ingkang kedadosan wonten ing Suralaya mugi paduka Pukulun kepareng amedharaken ingkang sejatos dhateng ngersa paduka ngadi Pukulun ingkang semanten ndadosaken guru-guru ning Kaiwangan Suralaya ndadosaken sakmangke kepareng paduka Pukulun anyawiji dhateng menapa ing sampun kang ngendikaken dening para sepuh ing sami nyebataken nyimpen guru kencing berdiri. Kita kuwi takon perkara apa, Pukulun? Kula nyuwun priksa. Kakang Semar menapa dipun beta Pukulun kok wonten keranjang wonten ngajengan Suralaya? Pukulun menapa leres? Yo, pancen bener. Semar ulun boyong ana ing Kaiwangan bareng lawan Garing lan Petruk. Acarya kadha wekasan miwahi godana. Suluk meneh. Wis anggene maya Wisnu Pratenta. Ya mas wicarane. Sami suarane poso. Napa? Ya bapak gonjeng miring. Kok saiki jane sapa ta iki kok? Ah, jan ora. Jan aku kok dadi meriahe kaya ngono. Lajeng kula badhe nyuwun prisa Pukulun. Iya, Janaka. Sakmenika Kakang Semar lan Nalagaring menapa dene Bagong. Anu napa niku Petruk menika wonten pundi dadi wuruhananira? Nun dadi wuruhananira. Nun Ruhananira menika menapa Pukulun? Dadi pangerten kita inggih
Kakang Semar wis ora eling. Lho. Kakang Semar edan. Tegese ora eling Kakang Semar kuwi Kantaka. Menapa sababipun Kakang Semar Cantaka? Amarga Kantaka beda karo Cantaka. Kantaka kuwi ora eling, Cantaka kuwi kodhok. Kula remen Bu kula. Janaka lho wonten dawuh. Merga ulun ingkang gawe Kakang Semar ora eling sabab ulun butuh patine Semar nala gareng apa dene Bagong Arjuna. Wah, mesti nesu Janaka. Wong Semar karo Gareng karo Petruk kuwi abdine kok malah diblakani iki piye? Panci kula jarak Kakang. Lho, kok dijarak? Babar pisan menawi Janaka badhe wantun kalian kula. Badhe kula pejahi babar pisan. Walah, sajaipun sampun murka saestu Adi Pramesti Bathara menika sampun wegah napa warah nampik pitutur becik. Janaka ora kleru ora luput karo dipanteni menika pripun? Janaka wonten dawuh bukulun. Kenapa kita malang kerik ana ing ngarsa ulun? Nyuwun pangapunten bukulun kula supe. Bilih kula ngadhep wonten ing ngarsa paduka Iwang Pikulun Bathara Guru. Mugi andadosna ing kawuningan bukulun. Kakang Semar menika abdi kula. Nala Gareng menika abdi kula, Petruk ugi abdi kula. Menawi pukulun badhe mejahi Kakang Semar kula mboten trima, ning nek Gareng kalih Petruk mang pejahi mboten napa. Terus bedane apa ing ngatasé Semar ora entuk ulun pateni nanging Gareng kalih Petruk mbok keparangake yen to ulun mateni kalawan Petruk lan Gareng mergi menika namung beborosi bukulun. Bukulun iya Janaka piye? Kula mboten saged kantun Kakang Semar gesang wonten ing Madyapada kula ugi gesang. Nala Gareng kaliyan Petruk gesang wonten ing Madyapada kula ugi ndelik gesang. Mila menawi abdi kula tetiga menika seda utawi pejah dipun pejahi paduka Iwang Adi Pukulun. Pukulun kula mboten narimakaken kula ugi nderek pejah. Kita ikhlas karo nyawa kita, mboten ikhlas sebab menapa Pukulun. Ulun tamani guntur geni guntur angin. Lebur tumpur tanpa dadi badan kita dadi sewalang-walang. Nun dadi sewalang-walang. Nek kathah mbok digoreng Pukulun. Dadi sewalang-walang ki ajur tegese Janaka. Umekaten Pukulun Narada. Kita tampani guntur geni guntur angin. Monggo Pukulun kula aturi mejahi dhateng jasad kula Pukulun. Kakang Narada mboten nginten babar pisan bilih Janaka kuwawa nadahi guntur geni guntur angin. Janaka digdaya mboten kados dalu menika. Mboten perkara digdaya ning guntur geni guntur angin niku ya ngerti. Nek wong sing ora luput, wong sing ora kleru niku ora bakal iso temama. Nadyan awi aji kegiatanipun kados menapa kemawon. Janaka mboten klentu, Janaka ora luput. Panjenengan menika sing ngusuk sak penake dhewe sapa-sapa dipanteni, sapa-sapa dipanteni. Janaka kula wonten dawuh Pukulun. Kita ora kemama ulun tampani guntur geni guntur angin. Kita nganggo tameng apa? Kula mboten tameng menapa-menapa Pukulun.
Sejatosipun namung kula pasrahaken dhateng purbaning Wang Mahanasa. Anggen kula gesang wonten ing Madyapada menika persasat dagang tuna andum bathi. Nek bathi-bathine ayo padha didum bareng-bareng. Nek tuna ayo padha mbudidaya supaya entuk bathi. Ah, bocah iki anggere gawe ukara ora iso ngartekke kok penake ra jamak-jamak ora. Ulun boya bisa mateni kelawan jeneng kita. Bukulun menawi paduka mboten saged mejahi dhateng kula. Menawi panjenengan mboten kepareng ngunduraken Kakang Semar lan Panakawan kalih menapa panjenengan kedah kula tampani pusaka kula Bukulun. Lagi iki lho Janaka Armanah kok kuwalik. Aduh. Wis mlayu wonge kok aduh-aduh ora. Ah, sing ana wulune iki ra ya mburi. Aku sing ana wulune keke ngarep. Atene nek kena ming geli. Kesusu Bukulun. Kok sik deleke panahe deleke. Inggih Bukulun. Lungguh kisar. Inggih Bukulun. Janaka, Kula wonten dawuh Bukulun. ya tak takoni. Ulun ki sapa? Bathara Narada. Jenenge liyane Bathara Narada. Ponijo. Ponijo dengkul kita kuwi ora. Sinten Bukulun? Kaneka putra. Nah, Kaneka putra Bukulun. Liyane meneh. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Resi. Kaneka Resi. Ya sik, tak takoni. Dewaning segara, dewaning banyu iki sapa? PDAM. Ngawur. Bathara Baruna. Ah, lupa Bukulun. Lupa dengkulmu ora. Dewaning geni. Ayo, saya takon, dewaning geni sapa? Pemadam kebakaran. Aedian ora. Kok sik kowe jane sapa to? Kowe iki sapa? Bukulun, kula pun Arjuna. Arjuna apa Hartana? Hartana Bukulun. Kok sik aku suarane kaya ora wangling aku. Wonge glegrak gitu. Kowe sapa kowe? Bukulun, kula Janaka. Ayo ora. Kudu Janaka kowe. Ayo nyedak rene. Nggih Bukulun. Ayo mangap. Ah. Janaka kok untune doting pentali terang karo-karuan. Ana sing wis dijabut barang. Udu nek Janaka. Bukulun, kekilapan menapa paduka Bukulun? Menangka dados kami tuwaning Jawata Bukulun, tentu kemawon paduka Bukulun saged mau dhateng batas kula Bukulun. Setan iki Bagong ta iki? Ah, trondolo ora. Bukulun tidak boleh ketawa di sembarang tempat. Wah, lah mula ket mau kok teko kok nembang dhewe. Suluk-suluk dhewe, trembelane ora. Wah, lah kowe iki entuk sandangan endi? Bukulun, kula dipun bantu. Sapa sing bantu? Masyarakat. Ora ngawur. Kula dipun bantu dening inggih menika dewa ingkang sakmenika ugi dados Tita. Tita sapa? Titanium. Sapa? Siwa. Siwa sapa? Siwa Togog. Wah, lah Kakang Catugara. Wah, cacake adine diboyong ning kayangan ora trima. Kowe sing sowan brana. Inggih Bukulun. Terus kandhane Kakang Catugara piye? Kula kinen minggah wonten ing kayiwangan nyuwun wangsulipun bapak kula. Sapa? Prabu Pandu. Pandu dengkulmu maca ora. Sapa? Semar. Oh iya, ngerti nek aku Bagong dadak takon. Semar karo Petra karo Gareng ngajak bali. Ora dinehke aku gasro nang kayangan.
Ngamuk kok gasruk. Ngamuk. Wis kono, nek arep ngamuk. Bathara Guru kae doyak. Nali, ora kecekel. Ngoyak Bathara Guru kok nganggo ketawang, nganggo sampah doyak. Pukulun kula nyuwun semetu. Apa? Kula nyuwun sepatu. Ora ana. Kula lungsuran nggih gelem kula. Ora ana kok janaka kok njaluk sepatu. Arep ngopo? Ajeng kula dol teng klithikan kula. Dinggo tambah-tambah tumbas semen kula. Dengkolmu ana dhewe yang ana. Kapok ora ya. Pukulan Bathara Guru panjenengan kirang tanggung jawab. Padahal kula sampun positif mengandung. Pukulan Bathara Guru teng pundi Semar, teng pundi Ponokawan Petro karo Bagong. Sampeyan ora menehake anu Gareng. Sampeyan ora menehake Gareng Petro Semar aja klakon dosa ana dewa tak. Aduh lali. Ono dewa tak ingel legane atiku. Janaka aja kaya bocah cilik. Aku pancen udu bocah cilik. Iki wis tuwa, iki wis gedhe. Nek sampean ra kena dikandani aja takon lakon kene margane pati mopo kula. Aduh mati aku. Diwaneni wae nek ora diwaneni ra kapok-kapok. Pukulun rada piye? Kula menawi ngoyak Bathara Guru tartemtu mboten kecepeng. Lho, kita kuwi duwe aji sepi angin. Samenika sampun kantun sepi banget Kakang. Anginipun mboten wonten. Terus piye? Janaka kula nyuwun mriksa Kakang Semar kali Nala Gareng kali Petruk punten diangenipun ndokok. Ndokok kaya apa wae. Neng pinggiring Kawah Candra dimuka. Aduh Kakang Semar, Kakang Semar. Suram Dewangkara Kengken Liam Netra Pracenang le nanging sukma Moksang Triya betapa malang nasibku semenjadi tinggal Semar, aku sendiri tak begitu ku dihina dan aku disenani wong ra ya nek wong ibu tiri kok nganggo umpak-umpak. Nek do nonton miso-miso kabeh. Aduh, Kakang Semar. Nala Gareng Petruk Bagong. Nala Gareng karo Petruk tok. Bagong ora melu Kakang Semar. Semar kowe kena ngapa kowe? Kowe kok do ora eling iki kepiye? Tak tibani Tirta Kamandanu. Mesti kowe padha eling Purwadaksina. Yakin aku ora bakal.
Setan ora. Wedhus kuwi. Mulane dienggo mengkurep kok teles-teles. Ndara to. Iya. Kakang Semar. Kula Den, kula ngaturke panuwun nggih Den. Tiba padha-padha. Ngaturke bekti nggih, Ndara. Nolo garing. Iya. Kula ngaturke bekti matur nuwun pun ditulungi. Ila dadi ngopo. Bekti kula kunjuk, Ndara. Iya, Peter. Ila dadi ngopo. Sampean kok nusul melu bis sing keri dhewe. Nek mboten nonton sampean mboten ajeng ya. Pancen Bathara Guru ki setan. Disuguhi panganan kok. Lah kok dadi ana wisa racun daru beksi nganti semrebet. Wis tak tambani Kakang Semar. Nggih. Wong keracunan kuwi tambane ming degan abang. Degan abang? Iya. Iki wau banyu degan abang. Kok mbegagah tak gimbul. Nggih, matur suwun, matur suwun. Sembah nuwun, Ndara. Kula wis slamet. Kakang Semar. Kula. Suarane Ndaramu kok dadi kaya ngene. Suarane Ndara kok dadi galur ya, Tru. Oh, enggak kulon praga kok. Iya. Oh, setan ki ora. Galur banget. Enten napa, Den? Kayangan kok ana kepik. Mlebu ning cangkem, Kakang. Mboten napa-napa niki dinggo. Dinggo mbangane ora ana samben. Dinggo mil-mil. Mil-mil. Nggih. Terus pripun Kakang Semar? Kula aku mitulungi Kakang Semar tak rimangi Bandayuda karo pukulun Bathara Guru. Nggih, iya. Lah saniki guru teng pundi? Ning sekolahan. Sik Pak. Aku kok curiga to iki. Yang jak serius kok nglece, jak serius kok menggok iki. Wis tak takonane. Ndara saged unggul kalih Bathara Guru? Iya, Peter. Aku ditampani guntur geni guntur angin ora apa-apa. Mboten napa-napa. Ora, nyatane ora ana awakku sing babak. Bucik. Toya wis kae iki kudu Ndara iki. Ayo diteruske terus dititik terus. Bucik napane? Bucik kulite butung balunge suwek jariki. Oh. Terus sampeyan iso ngalahke Putulung Bathara Guru ngangge napa? Nganggo arit. Mundur, Mak, mundur. Ndur. Ora ana Janaka kok nggawa arit ki ora ana. Ndur rene. Jan piyayi yang bagus sih. Iya. Ketok iki. Janaka dialem kok melu napuk iki. Seni Petro. Ndara Janaka garwane sing teng Madukara pinten? Aduh. Lali aku. Siji Ndara Wara Sudeltri. Utuk. Kuwi bab mbokne Agus. Wara Srikandi. Wara Srikandi. Angka 2 Dewi Prastiwi. Kae canda we. Sing saking Widara Kandang sapa? Garwa Sembilan Widara Kandang. Ayo. Sing
Sing saka Widara Kandang. Sak letonge ora. Sik, sampean jane sapa sampean? Ayo sapa? Ngaku wae. Ngaku wae ora gelem. Ora gelem aku tak ajar ngono. Ora percaya aku nek Ndara Janaka. Ayo, sapa? Ora ngaku? Wak tubruk cemplung kawah Cadrewa. Iki mereka truk. Era Pak. Aku kok kaya ora pangling lembeng kok. Muni truk. Petruk. Ngapa Emil? Cejes ora ya. Apa ora gancane nek wau. Gleleng. Wah aku kok gleleng aku Ayo kene. Semar. Mbuh. Ora sudi aku. Kowe iki nek ora tak tulungi, iki do mati. Kowe do ora ngaturke panuwun malah Janaka duleng-uleng. Ora sopan babar blas. Ora kuwi jane karo sandangane sapa ya, Gong? Aja ngarepku. Nyewa ya kuat kok. Ora. Aku dadi persis plek ngono lho, kaya ora nganggo sandangan. Aku sowan Togok Emir. Kakang Togok. Heeh. Aku munggah. Kowe munggah nang kayangan, Gareng munggah nang kayangan, Petro ya munggah nang kayangan. Aku susah. Aku kaya kelangan sedulur. Terus aku sowan ngersane Siwa Togok. Oh, bar kuwi aku njaluk tulung Watogok. Wah, adimu arep mati. Arep mati ngopo? Munggah nang kayangan. Terus ayo kuwi wis aku sik nulungi. Kowe tak dandani. Cara manut aku, kowe njalukmu cara apa? Aku pengen cara Janaka. Oh. Aku munggah nang kayangan mau wis gondol. Gondol apa ayo? Tepungan loro ndo telu. Oh. Do jatuh cinta karo aku. Nah, terus Bathara Guru mlayu saka kayangan. Kowe karo aku rasa lunga saka kayangan. Aja lungguh dampar kayangan ning rasah lunga saka kayangan ning kayangan bae. Sebabe Bathara Guru mesti golek jago. Aku duwe omongno mau. Jalune samene jalune. Jago iki tegese sing arep ngalahke kowe kuwi mergo kowe iki wani karo Bathara Guru kok ya. Monggo biasane nek jagone iki mesti ning Ngamarta ya, Pak. Sajake. Ha iki engko kowe ketemu karo Ndara Janaka sing asli. Duh, aku lek salin piye ya iki? Lek salin piye? Ha iki nek ora salin dipanah tugel guluku. Cetorene Janaka ya, cetorene ketok ya sing iso mbantu dewa-dewa iki ming Pandhawa kok. Walah, wis. Togong asu ae cangkeme tenan. Ha iki gawe masalah iki aku. Lek salin piye? Gek Togok iki ming duduke dalane tok terus mulih. Penyakit tenan kok.